Kanthi manah keduwung Panglimbang 5 menit dina Setu Kliwon tanggal 14 Maret taun 2026 kapethik saka Injil Lukas bab 5 ayat 9 tekan ayat 14. Kanthi manah keduwung Gusti hamba sowan wedosa kang linangkung nyuwun pangayoman Gusti tu ing kadarman damparing katresnan paringa pangaksama duh Allah kawula Amba tiyang duraka nyuwun pangaksama awit tresna paduka boten badhe sirna sumangga manah hamba mugi katuntuna ngambah margi kang lono tumuju paduka. Ing ngarsaning Allah kang Maha Suci, manungsa amung pindha lebu ing pada dalem kang ora pantes sinawang lan sininggul, kepara malah kaketapake amrih ora ngregeti. Ing kahanan kaya ngono mau ora ana tumindak kang banget prayoga, kejaba nglenggana ing senglat dosa banjur ngrasuk sikap andhap asor. Kira-kira kaya mengkono karsa dalem Gusti Yesus kang kawedhar ing waosan dina iki. Saben-saben marang Gusti prayoga kajiwa kasarira tindak lan sikap kaya mengkono mau. Prakara iki kegambarake ana karenan manah dalem Gusti marang sikape jurumu pubiya kang tumungkul konjem ing lemah ngakoni luput. Binayang ing pikirane si jurumu biya kaya ngapa tumindak ing wektu-wektu kepungkur kang gawe sungkawaning penggalih dalem Gusti kanthi gawe rekasaning pepadha ya umat dalem. Kaya ngapa dheweke kanthi murka netepake pajek kang luwih dhuwur tinimbang kang katetepake. Kaya ngapa dheweke kanthi kemaruk ngutangi warga sekeng migunakake anakan kang ora sithik. Kaya ngapa dheweke ngrampek-ngrampek marang penjajah Romawi amrih antuk lelangan kang luwih akeh lan sak piturute. Kabeh mau kadodho kaakoni sarta kakanteni janji keduwung arep mareni lan ora bakal mbaleni dosa maneh. Si pamupubiya darpi pangarep-arep alam welas bakal paring pangaksama lan pangapura. Dheweke eling mring sabda dalem dosa kang abang branang pindha kain kirmisi utawa sumba bakal putih resik pindha salju utawa wuluning domba. Si pamubiya yakin Allah Maha bakal ngangklungake dongga lan ngulungake asta sinambi ngendika, kene nggir anakku dicaket sowanmu, aku wis ngapura sakeh luput lan dosamu. Para tresna PLM kinasih linandhesan sabda dalem Gusti dina iki pasaman suci netepake rerangkening pangibadah Ekaristi kanthi luwih dhisik ngajak para warga kanggo padha naliti batin nyadari dosa-dosa lan kasekengan banjur mratelakake ana kidung keduwung utawa Gusti nyuwun kawelasan. Pasaman suci ora ngersakake prastawa mirunggan iki amung kandhek ing lati utawa ritual wae, saengga manjurung para umat marak Gusti kanthi pantes lan prayoga.
Kanthi mengkono berkah dalem Gusti uga bakal lumeber lan lumabar. Monggo mangsa prapaskah mligini sarta mangsa-mangsa liya sumrambahi kita gunakake kanggo marak Gusti kanthi penuh ing andhap-asor ngakoni sakeh kaluputan dosa amrih keparang urip bareng panjenengane ing saklawasi. Suwawi sami munjuk kunjung asma dalem Yang Rama Sang Putra Tuwinjang Roh Suci. Amin. Gusti nyuwun kawelasan. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama Sang Putra Tuwinjang Roh Suci. Amin.